the left and third. Kuwiro siku.
Tiara, kamu. Kok marai mendembo ya ngono. Iya ta. Dajal wae cowok nganggo kuwi ya. Ada dibatane aku. Kakange nganu sing arep dodol. Sampe mbengi kliman kae jenenge ndi, Ris? Kliman kae. Ya, ali. Seneng aku sing ngono kae mah. Hah? Seneng aku nek ngono kae.
Malam yoga lho. Belum dah.